Ya Allah, luar biasa. Saya si santri, aku jaluk minor Mas A. Saya si santri, biasanya si putri ya iki digubah. Kowe rong duwe ya, Nduk? Ya Allah, sik. Anyar gitu, anyar, Nduk. Saya si santri, tenang ya, aku tak kirimin. Si santri munggah panggung, datang kemari menurut undangan Anda. Panggung ke panggung saya sering berpesan, tingkatkan takwa dan juga tingkatkan iman. Dari malam sampai pagi kulakonkan. Ya Allah, niki kowe sing nyanyi ya apik ya, Nduk. Ya, jajal. Pak Lurah nyantuni paling kathah kok sik. Pak Lurah le nyantuni paling kathah. Allahumma. Pak Care jomong lirak-lirik. Pak Bayan nyumbangi lumayan. Mbah Mudin ngiwangi nari. Lho ngono kompak ya ora? Ngono aja Mbah Dira tok sing nariki. Mbah Dira Mas Imam, ya Allah. Pak Lurah salat aja wegah. Ora Pak Lurah sregep. Pak Care salate wis mare. Pak Bayan sregep sembahyang. Semuanya ayo sholawatan. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan ta'ibatan bitawami mulkilahi. Saiki intro nih ben apik sing nyanyi.